Bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepiro pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja men kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkai. Kusik to kusik. Kusik aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, mikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Rasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu yo men. Mikira lak jangkai. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning jajane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Ya iki. Mulai lok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, Trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kak sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa?
Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakmu sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu si ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak wenangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorot tahan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati Wisanggeni. Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti atruk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa truk? Kae sejatine iki ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora ya tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos nawa garing Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku ning negara Ngamarta apa ana kawan
Satraya. Ya. Iki sapa? Ana-ana meman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkeng ora ngambah Bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawur-gawar-ngawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Mati kowe. Ah, sambat kowe. Ayo, amok Suramarata, Jayamrata. Iki sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora sandak tak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun mboyang ngerti padha wae. Ayo, amok Suramarata. Wah. Ana bocah gawe geger kayuwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa? Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Wah! Ah! Oh, no! Oh! Oh! Ah! Bang Wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing ana nom-noman gawe geger kayuwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe
ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindaning para Jawata dalah yen ngono pasang Yogya katujuh ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon kanthi pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa ora ana gunane kowe ngratoni ana ing Kayuwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa ngerti marang mobamu sing titah wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadak kokean gunung tanpa guna kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni apa Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon, kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api pi. Lah iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni nek ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Nek Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku Manguswa ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka wah ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang Pasang kaliman nabe tinebena ing ladone Demawaing Tamang Tuwang Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jeneng andika Pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna Luntama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya. Werkudara Luntama. Wonten menapa Pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayuwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing Kayuwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna lah dalah namung titaswantah teka ngedap-edapi Pukulun matur seminggah Kayuwangan badhe kula depani Pukulun ya ulun jaluk tulung ya Kresna inggih Pukulun
Werkudara. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo nggir kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, mikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demeku duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikira lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngetokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kosek iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae modar. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Werkudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel, mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki kok. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem ora usah dikuat-kuatke.
Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdi kuwi ngerti bapakku. Ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono kok. Wah, Caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya ben, ora di anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakoni kawi, bocah nika ditutke, Ndara. Pandhita kang nyarwang sipindha gombang ngajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian ngemani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing Malam Padang sampun kadidene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban
menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing Pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-lalining menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legawi ingkang menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Tak-tok. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong milah ing Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Pukulun. Manikmaya wonten timbalan Pukulun. Mboyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka grang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan, angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung wisanggeni. Mula gage Seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Ira ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane wisanggeni. Arane wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing ning kandhutane bojomu Dersanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama.
Kakang Semar kok bocahe ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya gek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Ndarawarku Dara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani. Tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani. Pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngerti nek lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya. Ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ing Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira ta kekuwataning wong wedok, mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kewanton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah!